nggih. Monggo Nduk Puni jemenen Nduk kayak apa? Tambah ban iki. Sepira met. Monggo yuk berpacu dalam melodi. Yo, spotnya kayak apa? Yo. Yo. Ya Nduk. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa, tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Spesial gue ibu-ibu PKK. Mas PKK. Ya, tepuk tangan untuk ibu-ibu PKK dukung Gebang. Iya. Juga dukung Apa Congkro. dhisik anu ya, Lek? Mbok Nelik men ki le nyanyi PKK kleru ya terus Lah dadi ngapa to? koyo ngene. Lah Lah sing nyanyi piye? Klerune. Didiklah putra berpribadi ganda. Kok ganda? Bangsa. Berpribadi bangsa, pribadi ganda. Mbokmu sing kleru. Mbokmu sing kleru. Terus kowe dadine mondo-mondo kuwi. Lah iki Puni mau aja didampingi Apri ya ora apal. Kuwi mangkatku PKK golek-golek utangan kok. Mangkat ya ana utangan ana simpan pinjam ora ana tep lho. Warung hidup, apotek hidup, kegiatan apa-apa, informasi. Lah kowe melu PKK kok malah rondo to, Lek? Ayo Nduk Puni. Ya lagunya apa Nduk? Tambahkan Puni? apa Bukit Berbunga? Bukit berbunga. Oh, Oke, Bukit Berbunga untuk ibu-ibu PKK. Monggo. Nggih, Yo. ibu-ibu pengen joget niki. Monggo. Nah, Joget sareng-sareng nggih, Bu. Monggo ibu-ibu monggo, Oke, ibu ya. PKK. Kita Gebang. rontokan lemak-lemak yang ada di tubuh kita. Juga untuk muda-mudi Karang Taruna dukung Gebang, juga dukung Cokro yang kompak selalu. Tepuk tangannya mana? Ya. Jos, ya monggo. Yuk, kayak apa lagunya? Yuk dados. Mbak Puni, rada ngalor kene. Neng ndi? Ngiri-ngiri. Kayak warna nenek lho. Ora ibu-ibu PKK kersane nderek joget. Bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu Monggo Bu. Ya. Bunda membawa aku melangkah. Soy. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Ku dengar
aja neror. Lah mbak iki menerokke aku marai ya. Jane Piye meneh? Lah dadak ndodok kan ngimbangi aku to. Oh iya. Jane jumeneng mbak. Oh, Marai mau orjene minta mati. foto Mas Unce. Nah, Iya. makasih lho bonus. Piye mbak? Oh tak foto ke? Oh iya, iya. Ora keneng Mary. Ya, sida sing payu uncek ta iki. Kangge to. Mbak ngati-ati iki lenang lho mbak. Tak tengi lho mengko. Iya. Nggih. Yo bukit berbunga wis diaturke. Yo. Dibacutke mboten iki? Bacutke mboten. Nembe sak Nembe tesih kok. Oh iya, ya. Nembe sak babak. Timbang dadak ngenget. Iya. Iki Mas Tasno saka Geneng Palar ya monitor matur nuwun. Ya. Ayo Mbak Puni ulat peteng. Ki. Balene kok ngarep neh. Ya no. Yo. Yuk, kok. Melintasi jalan setapak. Tanganmu yang begitu indah membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Terima kasih matur nuwun Bukit yang indah wis diaturke untuk mumpuni ya. Bukit berbunga lho masane. Lah ya berbunga indah. Berbunga indah ya. Yo nduk Retno Muninggar karo Ria Pamungkas terus didampingi biduan-biduan terheboh di dunia ya. Mbak Princess, Mbak Mimin, Ayo. Mas Uncek. Oke. Mbak Ria. Iki Mas perasa Uncek sebagai tukang tambal ban. Nah. terus sing nambelke? Lek Sing Mim. nambelke? Ayo Mbak sapa Mimin. ngono sing kira-kira anu bocor. Atiku bocor tambahan Mas. Iya. Pak Lurah ngerjakan lagon menapa Pak Lurah?
Nderek. Kicau mania. Wah iya. Ketoke sing joget ibu sing ngarep dhewe iki mau lho. Buke sing ngarep dhewe. Wah, pengen ndang-ndangake manuk kae. Kalau dikaspol dangak-dangak. Jan, ibu-ibu luar biasa. Diaturke Bapak Lurah Bapak Heru Budi Santoso sarjana ekonomi sahabat jajaranipun. Nggih. Semoga amanah memimpin warga masyarakat desa Cokro. Amin amin. Klaten. Amin amin ya robbal alamin. Ugi salam nggih Mak niki kagem Pak Sipit juragane bakso Malvinas sing wonten Jayapura. Jayapura. Nggih. Pak Sipit. Pak Sipit Pak Yatman Sipit nggih. Monggo yuk kayak Sehat, apa? lancar Ambal rezekine. Bani juga dari Mas Batman. Wah, lepas tugas monggo. Yo. Asik. Spesial ibu-ibu PKK Gebang Cokro kompak.
kasih matur nuwun tambal ban wis diaturke ya. Kagem ibu-ibu PKK. Nggih, ya. Eneng request lagu meneh, Nduk. Saka sapa tak wacane? Request lagu by Mama Fatih. Heeh, Mama Fatih nggih. Mama Fatih. Non? Mama Fatih nggih. Oh, Mama Fatih. Ya. Ngersakake lagunya Salahmu Ayu. Nah, juga Salahmu Ayu. Kabahagian. Kabahagian. Ya. Terus iki eneng pundutan lagu lawas iki. Pak Apa? Ipung. Dari Pak Ipung ngersakake lagunya Sleng. Matur nuwun, maringi wajib 50.000. Nah, Mama Fatih mau 100.000 ya. Alhamdulillah. Berkah barokah. Ya. Sing nyawer munggah mau ndi to? Enggak usah gepok kok gurmetku telu. Lah iki nek kene gara-gara orjene mati. Ya apa sih? Ya. Kebahagiaan apa ora? Dereng enten, dereng Dereng saged. dereng enten soalé ora bahagia danten ngono ya. Diaturke lagu sing anyar wae, Lek. Nggih, monggo. Karo Mbak Puni. Ngaturi penasihat kepanitiaan Mas Ngatmadi. Oh, Mas Ngatmadi, monggo. Ya Mas Ngatmadi tindak mriki, Mas. Oh, Pak Ngatmadi. Ngersaken apa, Pak? Nderek. Monggo. Monggo Bapak. Lagu campur sari ya iso kok duetan kok ya. Kersa. Jambu alas sapa? Oh, nggih, monggo. Perawan Kalimantan. Monggo Pak Haji, monggo. Oh, Di live streaming lho Mas, ya dinggo. Bapak iki arep- monggo Mas. Ya. Monggo pinarak mriki. Ya. lah kersa kok lho. Iya no. Gojak gajak kok iki pun jumeneng bali lenggah meleh. Napa gila kali. Ya Ora mergane iki serba ewuh nek kaya Mas Ngatmadi iki. arep Pundhut nang mikir. arep munggah panggung iki selawat sih. Kok selawat. Iki biyen MC campur sari hebat lho Pri rumangsane. Tur ya penari hebat. Penari topeng kok biyen ya. Kula wae wis meling aja diceluk. Heeh. Mergane bintang tamune pun akeh. Ora apa-apa ya. Duete ya karo bintang tamu, ora mung gelem duet mung karo Mbak Pur wae. Nggih, nek Mbak Pur nika gedhe empuk. Ing nek cilik niki cilik-cilik atos. Kemlotak. Ngersaken lagu menapa, Pak? Kepareng duetipun. Nggih, anu mun lagune Pak Mantos. Ya, napa? Anu nop anting-anting nggih. Oh iya. Anting-anting. Bawa riyen Pak, napa langsung Nggih, nggih, bawa nggih. Bawa Le. Bawa anting-anting. Heeh. Wis kadol ki anting-antinge. Wujudipun. Ya. Wujud. Nah, ibaratnya gandrung niki Pak, monggo Pak. Radi mriki ta Pak, nah mengke ndak. Padha iki digandrung. Ala nek lampune dipateni padha. Among alit gondal gandul Ya, ya apa iki ndak. mapan ing talingan Oh, anting-anting. Anting-anting. agemane para putri Ya. anting-anting cakepe ngatibu sono Monggo, ya. Le, Met. Nenone. sing kakung jenengan ya kula tak medun Oh, Ada ngaten. sekalian lho Pak. Mbok jenengan laju ke wala monggo Bapak. Saka seliramu
gemak ya dik Kinting tawu tawu bareng penak ya mas ya jangono jangono Matur nuwun Matur nuwun, sajake. Pak. Jaman gandrung karo Mbak Yu ya mergo anting-anting kuwi kok ya, Nduk. Ah iya. Lah, nggih. Matur nuwun ya. Ya coba iki pamundhut endi sing arep diaturke luwih dhisik. Iki nek seleng iki lagune selenge apa to? Selain niku kados apa to? Ah iya. Sempat berpikir tuh Rock and roll lho kuwi. Ayo. Heeh. Jamrut kuwi. Pernah berpikir Ku tak tuh bi- pergi, ku tak bisa. Ku tak bisa jauh. Bisa ora? Jauh. Bisa dong. Oh iya. Tenan ora lho, Bri. Wah, aku ki apa-apa iso. Sing ra iso. Apian ro wong. Ya. Ayo Mbak Puni. Monggo yo karo Mbak Puni apa Mbak Ria monggo yo. Mbak Puni apa Mbak Ria? Lagunya Sleng, pamundhut saking Pak Ipung. Yo. Sing peton tua mesti hafal ayo. Monggo. Ayo Mbak Ria. Monggo, yuk. Ya. Berpacu dalam melodi. Ayo Lek, siarno sik Lek, MC kok kudu begegek kae. Oke baik, memenuhi permintaan dari rekan-rekan muda. Sebuah nomor lagu koleksi dari Sleng dengan titelnya Ku Tak Bisa. Hadir bersama cantiknya kota Klaten bersinar, Princess Aprilia dan juga Sugimin. Baik, hadir. Baik, Monggo yuk, gaya ngapa? Yo. Ayo Memede. oke setelah izin. Ayo Mbak Ton. Monggo teruntuk Pak Ipung. Yang di belakang tangan di atas mayo. Asik. Kau sendiri Abilawa. sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan tapi ku tak bisa.
Pamundutanipun. Ya, Pak Mundut saking Lagu slang lho, Le. Ipung. Iya, iya. Le, ada fansmu, Slang. ibu-ibu Apa? yang di depan Piye? minta lagu apa Perawan Kalimantan. Lenange le uncak. Ibu, Kuwi kudu sing kuwi karepe ibuke mesti kok udah sing kuwi piye? kuwi gadis manis Kalimantan Oh, kuwi lho sing ketoke. kuwi ta. Sing pempe apa kae lho. PP apa? Pempe apa Aku kuwi ra lho. iso ora duwe kok lihat. Sing niku ta, Bu? PP apa itu, Bu? Sing niku napa perawan Kalimantan? Gadis manis Kalimantan. Oh, lah ya sing PP apa PP kuwi? apa iki gadis PP manis apa? Kalimantan, nek perawan Kalimantan Sungguh. saben dino aku ngalamun. Wah, kesambet. Enggak, ya Mbak Mumpuni karo Mbak Retno Retno Muninggar. Muninggar. Nah, ya lagu ngono ki sing Disepati Mas. sing Ya, nom-nom. ya. Merpati dulu dalam melodi bersama Mumpuni dan Retno Muninggar. Yo. Yuk. Mobil ibu badhe nyanyi monggo. Recange mriki monggo. Ya, monggo diaturke pamundhut saking ibu-ibu iki kanggo ijole ya Nduk Puni. Pak Mundhut saking Bayi Mama Fatih. Nah, lagunya Salahmu Ayu dan Kabagian urung iso kanca-kanca campur sari. Ya. Nggih, muga-muga tahun mburi iso dilatih, dipelajari. Nah, monggo dilentoni lagunya. Ya. Mbak, lagune judulnya apa? Gadis PP apa? Manis Kalimantan. Gadis Manis Kalimantan. Monggo, yuk diaturke. Ya. Goyang tuh. Monggo Bu, joget monggo. Ibu Siti CS. Ibu-ibu joget, monggo. Goyang kita tuh. Mbak Puni. Terima kasih. Setipisan
tau riyai. Ya, terima kasih Nggih, matur sampun. nuwun Mbak Nggih, sampun. Puni, Mbak Reno Muninggar. Yo, Ria dhewe saiki. Yo. Monggo lagu yang terbaru monggo kagem para katang-katang pemuda-pemudi. Yo. Ayo ngapa? Apa, Bu? Heh? Gaspol ndangak-ndangak wis rasa ndangak, Bu. Gur telo-telo tok kok. Ya, Oh alah. Aku dhewe ya judeg. monggo. Ora kicau, kicau. Ayo Mbak Ria. Nggih. Monggo, yuk lagune apa, Nduk? Nggih. Panjangka mawon nggih. Oh, Panjongko. Nggih, monggo menika ugi tak aturke Mama Fatih. Ya. Panjongko kaya apa? Ya. Ya. Monggo Cah, diaturke Ria Pamungkas dengan live streaming lumantar Sobat Arya Mas Jalu sapa? Budi Wibowo. Budi Wibowo, padha meh padha. Ya. Nggih, niki enten budine. Ya iya, heeh, monggo yuk. Ya. Bisa
matur nuwun panjangka wis diaturake engko sambung gara-gara sing jembar jagate ya nduk ngono heeh kepareng sawetara leladana ngersani keng sinuwun anggone bakal keparengan netepi dharma ayo engko dak nampa duka benjing bidal gumuruh saking Mandura nagri gung ingkang Balakuswa aprapusananira lera surya wetalira saka ing Jalandidi rasa madangi jagat tuk mungup-mungup paning palugon lakuning lekas lumita linuding itu kadung kadaran hamomong Rahmanguswa humyung embrengeng kati karonaning kaswasihaning marga memalatgung urisang gandha wastrat maca leng-leng leluhang ulati